Kasempling biane pantes lu disawange nok uus medis aye denok sing 925 nok cin min hajat sarini sing nok cin bisa deh sekarukin gambar waktu welan pisan kaya kaca mama tiko sing duwe segala baju wong dokal dewe nok tati junti mini bakok bos kamu sambeng sareng nok tikeme keding nok tikeme kacuk urip bos nanggar sing duwe bunga ini dan minangka nok tegal taman mimine wawa wong cikedung kang ngerak yayutin ame bewen sing duwe pasar bakir dewe papete sana nok dana sinuwargo si kedunge kediri mamae fitri mamae kembar sarang nok dana kembar kediri walura anak ini ica sing Taiwan bos bayar dewe sarang mame kowe si supir dewe Kang Wandi sing duwe Sandra Sari Mime sing gigit sing dirang sing bayari Kang Kucir dewe Mama mejiwa sing duwe latan abang sarang Kang Agus sekeding menangkap calon tuan rumah sampun kelele bapak kali sarang ibu dari Naikobi minangkane tuan rumah dewek ternak minta pengantin sarang ayah denok 925 ini aja cari ini sing denok cinta dewe mumpuni dunia sing diantar sing lera jalali ayah dari sabunda dari sana ketiri nok tikere kadung urip pusnana di mama dewe sing duwe pasar bakir dewe mimi wawas minangkane wong cikedung dewe melolong mata munana sekejap bisa ngucap gawe dari pikiran kang rengek ngayuti gawe kederan ngatin sarang Kang Agus sedih minangkane calon tuan rumah dewe Kang Agus calon tuan rumahnya Papa Mama Jiva sing lantar amba dewe abang bunga riban suka mati lagi dapat mime sedikit sindirangakan Kang Putri sing bayani ciri wajib berdiri Kang Wandi sing duwe Chandra Sari ketiri walura anak mimi ija sing Taiwan minangkane bos bayam dewe aja lali
tikam sampun kelelen simban mata negara tapuk karong deman kelingan penok tikam kamu cumurit kenang eman adi di firman sing duwe nong kanipa dewe menakan calon kurma calon pengantin sarang kane seketi sing warjus sekadung dewe menolong mata munang balura anak sekacang pripis semutan ange jeno minangkane sidue 925 mama tito maatito sing segara banyu meme hajat carini sing duwe nok cin sedih